Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah kelas telu SD Mugres. Piye kabare? Muga-muga kowe kabeh selalu sehat ya. Balik maneh karo Bu Ella ning pelajaran basa Jawa. Hari ini kita akan belajar tentang ukara tanduk lan ukara tanggap. Nah, sadurunge dimulai, yuk sama-sama membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Nah, bocah-bocah, dino iki balik maneh sinau basa Jawa. Bab ukara tanduk lan ukara tanggap. Ayo, sapa sing eling apa iku ukara tanduk lan apa iku ukara tanggap? Ukara tanduk yaiku ukara sing jejere nindakake penggawean. Ukara tanduk umume nganggo ater-ater anuswara. Ukara tanduk iku yen ning basa Indonesia padha karo kalimat aktif. Bu Ella wenehi contoh ya. Sing pertama, Yanti mangan tahu. Nomor loro, Nila ngangkat kardus. Nomor telu, Sugeng nendang bal. Nah, saiki ukara tanggap. Ukara tanggap yaiku ukara sing jejere dikenai pegawean. Ukara tanggap umume nganggo ater-ater tripurusa. Dak, ko, di. Yen ning basa Indonesia padha karo kalimat pasif. Bu Ella wenehi contoh. Sing pertama, buku diwaca Meta. Nomor loro, layar dak saponi. Lanjut, jedinge kok resiki. Nah, iku mau contoh-contoh ukara tanduk lan ukara tanggap. Saiki Bu Ella wenehi contoh maneh ukara tanduk yen diowahi dadi ukara tanggap lan sakwalike. Contoh ukara tanduk yen diowahi dadi ukara tanggap. Noni nyawat kucing. Ukara tanggape kucing disawat Noni. Lanjut, ibu ngumbah sepatuku. Ukara tanggape sepatuku diumbah ibu. Nah, saiki ukara tanggap didadekno ukara tanduk. Contone, roti dipangan tikus. Ukara tanduke tikus mangan roti. Contoh sing nomor loro, kelase dak saponi. Ukara tanduke dadi aku nyapu kelas. Nah, iku mau materi pelajaran dino iki. Tugase ojo lali dikerjakno ya, terus dikirimno nang guru basa Jawae dhewe-dhewe. Oke. Sadurunge Bu Ella akhiri, yuk bareng-bareng maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu Ella akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.